Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing wekdal menika kula badhe nglajengaken cerita rakyat bagian 3 tamtunipun kanthi ira-irahan Joko Buduk. Anggitanipun BP Sudarsono SG. Kados pundi lampahipun cariyos bagian 3 menika, sumangga dipun pidhangetaken. Mangsa ketiga wektu kuwi tanah Jawa uga mlebu ing mangsa ketiga. Saben tlatah beda kahanane, ana sing mung samadya nanging uga ana sing ketamane nemen, lemah dadi cengkar lan pecah nela. Banyu kanggo ngileni sawah padha surut, kepara ana sing garing sat glethek. Tuk sumber banyu padha asat garing, bendungan lan telaga banyune uga susut. Golek banyu kudu lumaku adoh, kepara padha gawe sumur ing kali sing asat. Menungsa, kewan lan tanduran prasasat rebutan banyu kanggo urip padinane. Ketiga dawa sing gawe cintraka. Kahanan ketiga ngerak iku uga dumadi ing tlatah Powan. Ilen-ilen kali saka gunung surut, tanduran akeh sing meranggas garing, iwak-iwak golek kedung jero. Sato iwen rebutan banyu kanggo ngombe. Senajan banyu mau budheg, para kawula dasih poyang payingan mligine para among tani. Kahanan mau merantah saindenging praja klebu ing kedaton Powan. Ilen-ilen kalen ing taman sarisat, tanduran kembang petetan padha layu alum, klebu petetan kagungan dalem nata ing Powan. Petetan kelangenan sekar kedaton Dyah Puspita uga melu alum. Tanduran langka yaiku pisang mas pupus cindhe saka sabrang wiwit alum, ndadekake sedih lan tangise putri sekar kedaton. Legek lan kodeng penggalihe Prabu Jaya Murwabumi, judeg mireng pelaporan saka para mantri lan tuangganing praja bab kang sangsayane para kawula pirsa priyangga kahanan tetanen muspra, tegalan rusak, lemah garing pecah nela. Kali-kali akeh sing asat, mung kali sawur sing isih gedhe iline. Nanging papane dhuwur kanthi ereng-ereng padas atos lan kandel. Wis bola-bali kupiya nyudhet ngileni persawahan praja. Nanging batal gagal, watu-watu padase atos ora tedas digempur. Gegaman maneka warna mental tanpa daya, saya kuwur penggalihe sang nata mireng tangising sekar kedaton. Samar kelangan petetan taman klebu pisang mas pupus cindhe iku. Ing parepatan winates sang nata mundhut iguh pratikele para narapraja kanggo ngawekani kahanan Drawasi iku. Patih Duda setengah tuwa aran Kebu Rejeng ora bisa atur krenah kepara pasrah kahanan. Malah juru taman kang nyela atur pamjaga. Sinuwun prayoganipun kawontenaken sayembara mawon. Sok sintena ingkang saged nyudhet kali sawur
kailikaken mring Taman Sari, salajengipun saged katampung ing waduk-waduk, saged kangge ngileni pasabinan ing powan mriki. Mestinipun powan boten badhe katelasan toya senajan mangsa ketiga, dene bebananipun nggih nyumanggaaken gemrenggeng swasana pasewakan padha ngenam meta pamikirane pranyata kabeh ngombyongi sarujuk marang krenah pratikele si juru taman. Patih Duda tuwa kebo rejeng mung meneng glendem, ora watuk ora segu anteng. Sang Prabu kepranan ing galih, plething pikir uga kepingin kagungan mantu paraga kang mumpuni samubarange rupa kaprawiran lan kasektene. Mbok menawa ing sayembara mengko bakal timbul paraga kaya sing dikersakake iku, ditimbang lan dilelimbang luwih akeh pigunane tumrape krajan ing powan. Sayembara kanggo ngilekake banyu uga tlonjonge golek calon mantu. Paman badhe kebo rejeng enggal ndika biwarakna sayembara tirta sawur, tegese sapa wae kang bisa ngilekake banyu saka sudetan Kali Sawur menyang Taman Sari Kraton Powan, sateruse bisa lancar ngoncori pesawahan ing powan kanggo ing mangsa rendeng. Lan ketiga, pemenange sun paringi bebana luwih saka murwat tan mandeng derajat lan pangkat, tataran kasta lan umur. Yen iku wanita bakal sun dadekake kadang sedulure Sekar Kedaton, dene yen jejer priya bakal sun jodohake karo Sekar Kedaton Powan. Teges pangandikane Sri Prabu kabeh sumanggem dawuh enggal mbiwarakake sayembara kuwi saindenging negara. Kabar sayembara iku rembes tumeka praja-praja ing sakitere Powan. Weh Kang, iki jian sayembara ngidap-idapi bebanane ora sembarangan. Putri Sekar Kedaton Powan dadi bebana utama, dening Raja Branaliya dadi pengampinge. Kirane awake dhewe nyoba mupu ya Kang. Grenenge salah sijine pawongan marang kancane nalika padha jaga ing gedhu desa. Dapurmu sing mbok enggo agul-agul iku apa? Kasekten. Gambus, prejengan lan pawakanmu ora mikorei. Wis rasa mikir kedawuren. Aluwung dadi penonton bae. Meruhi sapa dadi pemenange. Sing baku Powan kene luar saka bebaya ketiga dawa sing panase gawe garing sakabehane. Nyebut ndeleng kita le. Rerasan saire dumadi ing sadengah papan klebu ing jaban rangka sayembara tirta sawur ing Powan dadi kembang lambe. Wiwit dina kuwi ndlidir para peserta sayembara miwiti tandang krida, wiwit saka mitontonake kabisan kadigdayan lan ampuhe pusaka. Nedya mecah watu padas kandel pinggire Kali Sawur, nanging kabeh cabar kumping padas atos iku menter lan mental ora goyah. Para peserta seleh pasrah bongkoan ora kasil lan mundur saka sayembara. Cagar wigar cabar dadi geguyonane sing padha andher nonton sayembara. Prastawa iki ndadekake ati tida-tida ing pikir yen para kesdik empuk sekti bae ora bisa merantasi Kardi, apa maneh jalma lumrah pidak pedarakan dinestekake bakal sulaya tan bisa mbengkas karya.
tambah dina saya akeh sing gagal mundur kapilaur. Tinggal siji loro sing nyoba ngadu nasib, utamane peserta priya saka njaba prajapoan. Padha mbayangake yen bakal nyanding lan mondong Sekar Kedaton ing pangawang bakal menangake sayembara. Ing sisih burine lenggahing nata ing panggungan, Patih Duda Tuwa Kebu Rejeng ngadeg sendakep mesam-mesem dhewe. Ing batine darbe pangarep-arep kabeh peserta sayembara gagal tan mikolehi utawa mundur lawaran, mantuk-mantuk kedepin ritil. Ing petung dheweke bakal mupu sayembara keri dhewe lan mesti kasil menang, luwih yakin marang kasektene sing pilih tanding. Sekar Kedaton sing denok dableng, senajan sepantaran yogaku, nanging iki wis kasirat lan kaserat dewa yen bakal dadi sisianku. Ngrenggani ing Taman Sari Kepatihan, bakal dadi Nyai Pati Kebu Rejeng. Yen mengkone Kanjeng Prabu lengser keprabuan, mesti aku madeg dadi ratu lan putri ayu Sekar Kedaton dadi permeswari Maha Prabu Rebu Rejeng. Nimas Ayu, selak ora sabar sediaku ngegep siramu, dak. Terus dak. Kebu Rejeng patih gawe elek kuwi pikirane dadi ngeres lekoh. Yen dinulu teliti saka kaduan, ketok wagu pecingas pecingis pindha wong kurang waras kentir ana candake.